Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetepangan malih kalian Bu Sandi ing piwulangan basa Jawa. Ing wekdal samenika Bu Sandi badhe ngrembak babagan aksara rekan. Nah, napa nika aksara rekan? Monggo disimak piwulangan sak menika. Aksara rekan awale aksara Jawa jumlahe ana 33. Nanging ing masa saiki amarga aksara Mahaprana dianggep lan didadekake aksara kapital, dadi kudu munculno aksara anyar utawa aksara rekan. Aksara rekan digunakake kanggo nulis ejaan huruf kang diadopsi saka basa Arab. Nah, jumlah aksara rekan ora dibatesi. Tergantung saka ketersediaan aksara kasebut wis cukup madai utawa durung kanggo nulis ukara asing. Banjur satemene aksara rekan yaiku aksara sing sengaja direka utawa digawe kanggo njangkepi cacahe aksara kang bisa katulis nganggo aksara Jawa. Gunane aksara rekan yaiku kanggo nulis tembung saka basa manca, khususé basa Arab. Aksara rekan duweni pasangan lan bisa diwenehi sandangan. Dene wujude aksara rekan yaiku aksara Jawa, nanging ing dhuwure diwenehi tandha cecak cacah telu. Nah, kados pundi Bu? Sakmenika wonten wujude aksara rekan nggih. Ditingali. Nah, kaza faza go ngagem ha wonten tandha ceceke telu teng inggile nggih. Banjur tuladhane aksara rekan nggih menika Abdul Ghafur kalih Husnul Khotimah. Abdul ngagem ane aksara swara nggih. Nah, sampun cekap semanten ingkang saged